Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Kliwon 19 Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer nyepi. Para adiyuswa, dinten punika sinebat dinten nyepi kanthi tradisi catur brata panyepian, amati geni, amati karya, amati lelungan, lan amati lelaguan. Berek kita amrih kendel saking rami-ramining jagat kanggenipun tiyang ingkang rasuk agami Hindu. Nyepi punika wekdal kangge sesuci diri lan jagat. Kanggenipun tiyang Kristen, prastawa punika saged minangka retreat utawi mawas diri pribadi ing kawontenan sumene. Jagat ingkang rami asring angel mirengaken swantenipun Gusti. Kita langkung remen mirengaken swantenipun pepinginan kita, swantenipun HP utawi raos kuwatosipun jagat. Nyepi paring piwulang amrih kita kendel meneng lan mirengaken Gusti. Jabur 56 ayat 11. Menengo lan ngertiya menawa ingsun iku Allah, ingsun kalurake ana ing tengahing para bangsa, linuhurake ana ing bumi. Kados diri nyepi ingkang amati karya, kita ugi kaajak amrih niti priksa manah lan ngakeni karingkihan kita, lan tansah mulyakaken asmanipun Gusti ing sadengah tata gesang. Para adiyuswa, nyepi mboten namung kita kabrek niti priksa gesang kita, nanging ugi wujuding toleransi. Nyepi ingkang numusaken wekdal ening, nanging ugi kawigatosan kita dhateng jagat alam satu kewan. Matemah kita kaemutaken menawi kita punika minangka titahipun Gusti ingkang kedah sesambetan kalian titah sanesipun. Milanipun komitmen rukun lan tentrem kalian jagat kedah wonten ing gesang kita lumantar nyepi punika. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika kawula mengeti kados dene serek kawula ingkang rasuk agami Hindu. Lumantar nyepi kawula paduka emutaken kados pundi kawula nggadahi sesambetan kalian paduka lan titah-titah paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para sedherek kawula ingkang rasuk agami Hindu. Lumantar nyepi menika kaangkau sedherek kawula menika saged caket raket kalian paduka lumantar catur brata panyepian. Kawula pasrahaken kawulanipun para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandhi, paduka ingkang berkahi. Langkung-langkung anak putu kawula ingkang wedal-wedal sakmangke nembe nindakaken lampah ingkang tebih gegayutan kalian mudik. Paduka ingkang tansah ngreksa, paduka ingkang nuntun. Matemah sedherek kawula anak putu kawula punika saged dumugi papan ingkang dipun tuju kanthi kebak bagas kesarasan lan kawilujengan. Kawula pasrahaken astama kusala wayah buyut saking Ibu Soekarjo ingkang wedal sakmangke nembe ing pemulihan lan ugi nengga operasi malih. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, lan Ibu Suminem. Monggo Gusti paduka ingkang reksa paring pitulung maringi bagas kesarasan. Kalau pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Yohanes Sujenal, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Ristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Ibu Bambang HN, Ibu Rahyuni, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak
Mangku Mbak Cilik Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyowati ing Semarang. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur Ibu Daniel Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk Ibu Suwarti Bapak Darmo Ibu Yemima Armuyanti. Sederek Susi Artowati Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sederek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.